Sredena bebrayan agung senegekang muring kawi pun ditung ingkang wadi dosa purwa penggo marang sawijadi luwih dosa 10 purwa kawitan diteng jauting kasunganing angkasa kasungging pratikading ing samyuang gono raras tan kadi glaring praja Ngastina ya negara Gajahaya liman benawi kara jenggala negara panjang punjung pasir ukir gemari palo jinawi tata kerta turharja panjang dawa capane punjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung mangiwake benawi mengkeraken arga nengenaken pasabinan ngayunaken bandaran ageng terus kang sarati nandur jinawi mirah kang sarati numbas tata paugering negari sarta majenganing para kawula dasi datanang jiwani penggawa praja mantri bupati lurah begel sandane kawis tinggal kontap-kontap mani wicaksana limating kamurambut didaya murih raharjaning praja mandhaping kalwelit ing karang pradesan ayem tentrem atine senajan hamungkul pengoling tetanen tanemanipun kawis tingali jara-jara tinandur tukul kang sinebar babar cetha bilih praja Ngastina datang kekirangan sandang buga kata kawing samya ngingar raja kaya maesa sampi mendho bebek menthok sak panunggalanipun wancirin wagaring bangunan kalau sami wangsul marang kandhangira tansah binagi suwang-suwang raharja tebi saking Durjana anono kandhang nganggo pepalang lawang kang kinancingan labet saking tentreming praja Ngastina mila boten mokal tebi samya dwiyung selasam manglung datan karana giring bareng mulka tuhu karana kiyung-yun pring popoyaning kautaman kaprabawan tetung ring praja Ngastina menang ajejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Prabu Jakapitana ya Prabu Anggendari Suta ya Prabu Tripamangsa ya Prabu Kurupati menang jejuluk Prabu Duryudana Nalindra kang minangka mustikaning para prajurit tumraping para Kurawa Jakapitana padheng Nalindra wiwit maksi Jaka Trengga mengkusiling Akrama Kurupati kang minangka ratuning Darakurwa Anggendari Suta tedhaipun Dewi Anggendari putra kuring mijil pembayun dasar Nalindra gong Bentara asih tresna mring para kawula dasih lampahing pengadilan nindake durasasat sama beda dana dendel tanamba kapilamun sampun kapidana tan mokal pareng lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana binari piting sarwerna liman babut pramudani sinebaran sari-sari ginanda widya depat kasri mangambak ambar gandane tan yayat diwunge jawantah menggerakan baromban betul Sri Mimanggung ketanggung Joko paloro-loro kuning guring pakulitane pati gemebyar busana ini kawis tinggal men corong pasuryane kadeng ing samya mengker-mengker payudarane hangrak itu pasring nampi swaripun kang pamaning kematian palasa jeneng nggir-nggir mati hariyo sekuni ya mati Anggendara Sri Gantal mati nggir-nggir mati hariyo suman senajan to sampun laduk yuswane kembang bertuan dani nanging tetelo mati kinasih tumrap Prabu Duryudana ketitik denira lenggah tansah cecaketan kalian palengganipun Sang Sri Naranata amanggeraken rawipun pandhita ing pertapan sekali menenggih Sang Tapa Danyuweng Durna Yarasi Kumbayana ya Sang Pandhita Jaka pandhita ingkang gentur tapane manteng semedi luhur bratane nanging kujiwanipun Danyuweng Durna
sengsem karem nemuli mring dayaning angkara murka. Prawipun Pandhita Durna mengraken sanipun satring kasatriyan tirta tinalang nenggih Raden Karatomarma. Konjem-konjing peti Bendera Sowan mengraken sagunging para kawula gantung siba kastingal jejeran dirang kebae biswanan kebasan timbul sambung longko rati demer manem tanana bae walang alisik samirana tan mampah roning kekayon tan obah iki nganti rasa namung sating adi gening mbah panding pasan pating jalenggrang pating jalengring imbal lir mandara gomasri pananggilan pinarungling bangsa tinabuh para wira prabowo sekar para waranggur kastingal keplok mring berdadara dudung sing tasih wakat. Sing topo kanggo melon-melon keningakan biasa ngabaki jajahan nanging sanget tangi kipi sagung jajan nanging sanget tangi kipi
sang rasikane putra rasikane putra kang anjok saking wiyati Deneng utamane nata perputi laksana Manjang asa sangka wayahenyo wayanyo lagya Somara Renenggo laring pori yakti ana siraman doy yo mandoyo sagaring kisemo jalatri kapiteng soraya dining wang kowo so membor saking sari presa presa ngasekar nalindra
Balelo lelo risang segara nalindra suming nol lo rum setya asmara asmara kiwa kiwa taning dewataning suming no Allah salira madibya dibya cahaye sanganara nata alon kang ngandika Jelegeng agoso timbul marang Pratiwi lali sapan duratan angguning sulenggah ana ngursi gading dampar kencana paman pekenira manira sin biji mangarsa kadiparan pawartane paman nampi pangestripun Paduka Rareja Piswan kula nggih kepareng winging paman ngaturaken pangabekti mugi konjuk sandhaping pepodo nggih anak Prabu Brawalan anggiripun kula nampi puja asrinipun ingkang putra Katambiya paman sinadong tangan kalih kapundi wonten ing mustaka senggon dadosaken radaging kayuwanan sewanci-wanci wonten dawuh ingkang paman tansah nglungaken jangga kula nilingaken karana nggih anak Prabu nggih monggo katuran pinarak lenggah kanthi mardikaning penggalih ngluhuraken sabdanipun Paduka Anggir Prabu Bapa Mremban raos ngandika paring wingking putra ngaturaken kasugengan so ngaturaken pangabekti katur Bapa Pendhita Bapa Aja kuwi godhog monyor-monyor manuk prit gantil bonteng isa dengan deng tumpang mripat kula pandeng saya dangu mboten ngiyat dengan deng tumpang pipi kula pandeng saya dangu saya marak ati nggih anak Prabu nggih nampi pangestripun Paduka mboten manggih pambengan setunggal menapa mboten namung sekondure Pajapoji pangestripun ingkang Bapa Katambiya nggih anak Prabu Tatapundi wonten ing mustaka kinalungaken jangga saenggon dadosaken katentreman gesang kula kang sarta damel tambeng kawibawan kula Bapa leres sumarambat dhateng para kawring ngastina nyandhanga karahayana menika pepuji kula dhateng panjenengan murid kula ingkang sanget kula tresnani nggih anak Prabu nggih
Tuan-tuan inggihipun ingkang bapa kula katimbalan wonten dawuh ingkang kados pundi monggo parenga kula tansah nglungaken jaga kula nilingaken karna. Katuran lenggah kanthi keca langkung ngluwih bapa. Inggih. Mboten namung ingkang bapa tansah luhuraken menapa sabdanipun paduka nggih anak Prabu nggih. Arata marma prayogatna wiswane jeneng para yayi. Mundi kaluhuran sabda pangandikanipun paduka Koko Prabu wanci-wanci wonten dawuh. Kengrai tansah nglungaken jangga kula nilingaken karna kawula nok-non. Anjreng kang ngapus piturum. Kasilering samirana mre. Sekar gadung kongas kandanyo mawiraras renaning driya pareng wamit-amit pasang liman tabi sinabet mring ludina tinebina mring lasaring Bathara nggih kawis tinggal binih kalian pradatan paduka kula tingali kados basanta kaling-kalinganing hima surem pasuranipun lajeng menggalih menapa anak Prabu Paman Pati Harsukri Paman perkawis katentreman kawula boten kula samaraken malih awit saking Kitha Praja dumugi wonten Karang Pradesan wewangunan kawis tinggal majeng kawi bawan kula boten wonten tandhingipun awit kondhang yen kula Nalendra Bupala Raja perbondo perbandu sugi bondo sugi donya nanging wonten satlah setunggalipun bab ingkang dadosaken miris tumrap para sing manah kula babagan menapa nggih Semar menika dipun sengguyung para Pandhawa samenika bangun wujudipun Pandhawa tering Karang Gemenggeng kangge srana sarasehan tumraping para Pandhawa dalah para kawulalit ing mriku hanuwaken dhateng raos wasumelang awit saking pemanggi kula saged kewulangipun bangun Pandhawa namung kangge srana badhe damel apesipun para Kurawa pasrah mawon kalian kakang